And it's in that gun. Ngini, terus ene wong sing lot ni. Sing tak kon, aku lek sing lot ni ngono ki ora tak kubris ca. Sing penting kenton. Kenton penak nyapo. Wong sing loro-loro ngono kae ki wis rasa kenton ning ngeluh. Enek sing curhat nang aku, nang komenan, oke. Aku ki loro mbak nem, duwe-duwe, aku wong sugih. Tapi aku kena diabetes. Terus piye cah tanggapanmu? Mumpung adewe iki cek diwehi rasa-rasa iso ngicipi manuk, sing lanang iso ngicipi empluk. Ya digunakne. Nek wis tuwek ya ora iso ngrasakne. Gusti Allah maring ngono kuwi ya tinggi icip-icip. Menteng ora nyolong duweni wong liya ora ngrampas, ora ngrampok. Enek to manuk ngrampok. Manu opo wis dirampok. Lah aku iki masalah dilokne. Los, ora rewel. Biasa. Enek sing lokne aku rayu, rayu yo ben. Terus rugimu opo? Penting kenton. Enek sing tak enek takon nem. Wis ngicipi manuk akeh. Yo tak jawab. Wakeh kumenane brutul koyo marning koyo jagung goreng kemrutuk. Jagung goreng ngono kuwi lek digoreng ngono kuwi lek sepangan mlecer-mlecer kemrewatak. Wis manuk wis ngandangne manuk pira wakeh wis. Terus ana sing ngomong ora bidar lonte trah genggek kok. Trah lonte kok. Arep nyapa? Los dol aku. Iya, aku begenggek, iya aku lonte, los dol. Ora nek sing tak rugekne yo an. Umpama nek sing ngomong ngruk tak rugekne. Sopo paling bojone kono dhewe sing kemon crot. Yes, memang ngandang ni manuk oke, aku ra munafik nyapa ngakoni nang ngarepe menungso iki ora enek opo-opone. Sing paling baku ki adewe iki ngan ngakoni nang Gusti Allah sing gawe urip sing diwedeni. Lene onge wong ngomong aib kok dumbar-umbar wong raine menungso iki lho ngene dosa. Padha kaya aku. Cuma lek nang sosial media iki kan kuwi aku terekspos awakmu enggak bejatmu piye? Ora ngerti le bejatku kan tak omong-omong ki. Nek bejatmu mau dilik-dilik ni. Iku jenenge wong munafik. Salah isane nduding salah wong. Salah dewi didelik ni yo ngulok ni wong ranyawang kita dewi. Alah yo ben aku rangga keselamat dilok ni rakrua. Dilok ni rakrua. Pancen ngandang ni manuk ki pawe nak lo jakong beritur nyong weni. Manuk gila yang jeru ni mplok iso ketuk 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 ketuk. Iso pola manuk itu nak. Nang jero nemplok kuwi lek dicemplunge cumplung telusur ngono kuwi iso nang jero kuwi obah kaget-kaget loket loket kuwi apa guna kapep ya manuk mangan jero mlebu gua majembut to mlebu gua majembut ngono kita kok jero kuwi ogel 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 bau wingung polane iki jan bau wingung lambasan ngono ngono kuwi nang jero apa ungkep apa terus sung apa ya terus kok iso metu kok gua majembut iki muntah-muntah apa sangke kapok kuwi mang ya aku pengen takok cah lanang manuk iki lek pas digesek ne empluk ngono kae
digesek nih kimpet ngono kayak kira rasane biasa karena nek tulangi apa kok tulang apa wilo kulit sing tipis ngono kayak lek digesek-gesek nih kan iso mlebu metu ngono kuwi kan kayak lunyung ya ngono kuwi nang manuk rasane biasa apa ya muenak ngono ya nek aku lek mek digesek-gesek kan ndak menak wis tak jawab pisan timbang mau takoni nek aku pasti digesek-gesek iki ndak menak kan wong bido-bido aja nek aku tapi nek pas kuwi nguyangmu karo ngemik kuwi mang poeh jan rasane wolu rasane tak biji wolu opo nek lek ilatmu sepo lah nang dhuwure sing mentil cilik kuwi kuwi ngono tak biji 10 Pauwe nak isar ndur kufri ngono ku pauwe nak tenan aja. Jan iso muntah-muntah. Tapi jenenge cah wedok beda-beda nah aku ijen umah ngetokne aku ki lak angel. Golek wong lanang ki lek ora memang sing aku nyawang iso aku nyawang wong iki iso nafsu ngono kuwi. Ngan. Enggak masih kuwi nggowoan tengok kaya apa nek aku enggak srek enggak iso ngaceng aku ora iso moncrot mangel ta jan mangel aku iki ki notif ling-ling scammer opo nganu apa kuwi jenenge aku iki tipene cewek iki nganu ja ngejar lanangan lek dikejar lanangan ki wedi aku ubuhnya apa enek wong lanang ki iki yo enek wong lanang wong kanegara Blitar ngono iki yo ngewe aku ngono ki aku malah gila to tapi nek wong lanang diem-diem terus rada cuek ngono ki kudu jual mahal ten ngono sesuk tak icipi mesti ngono ja tapi nek aku dubur-dubur lanangan kudu jujur wedi wis tak omong nih tapi aku tipene cewek ngejar cowok kaya ora di harga diri ya lho ya terhina to ya, tapi piye meneh wong pancene yo ngono kuwi kok gawan bayi lho jare nek iku pertanyaanku manuk dilebokne uget nang gua majembut kepowenan metu paling apa nang jerono ambune ra enak terus munek-munek muncrat-muncrat gumoh-gumoh gua mah jembut Kalimantan ya wis ngene ta ayo kendang budal comen perlu kucluk tak ini mau jangan sampai waras tetap kucluk